Selamat malam Cahyu. Selamat malam Sugeng Dalu Bapak Cahyo Kun Sajwi. Kun tadi kun sasi. Nggih kersane apa agak-agak gaya ngaten. Ayo. Jare ibumu mau ngendika sampean rada lara. Tiro sinten? Ibumu. Ibu sinten? Yo, kowe sing nglareke kowe iki sapa? Oh, ibu kula ta. Lah teng mriki niku ibu kula wonten kalih, ibu kandung kalih ibu Kesi. Oh iya. Nggih, makane jenengan jelasne riyen. Oh, ibu kandung mau ngebel karo Bu Kesi. Niki kan nembe gerok, nembe watuk ngono. Oh, nggih, ndek wingi saking rumah sakit. Nih mboten napa-napa niki. Pun sehat walafiat kok. Nggih, Bapak. Pokoke lek nderek jenengan niku semangat 45. Pada hari kemerdekaan ini harus mempunyai semangat yang tinggi. Jadi negeri kita semakin jaya dan kita juga semakin jaya. Ngoten lho, Pak. Amin. Ya Amin. Amin. Niki acarane napa, Pak? Acarane bersih dusun. Bersih dusun. HUTRI. Nggih. Terus karo suran. Oh, acarane dadekne setunggal ngoten to? Telu dadi siji. Niki ngirit napa? Anjane pelit niki. Apa? Ngirit napa pelit? Lah kudune piye kudune yen Lah kudune suran dhewe, kemerdekaan dhewe. Oh, suran yo wayangan dhewe, kemerdekaan wayangan dhewe. Terus apa kuwi jenenge sijine apa mau? Bersih dusun yo wayangan dhewe. Setahun ping telu berarti. Nggih no. Oh, lek caramu ngono kok daleme Pak Kasun ngarepe ditulisi Kasun Sida Ludes ngono malah. Ala nggih mboten apa ning tetep disyukuri alhamdulillah. Sanes lek teng desa kula namung elektun, Pak. Nek teng desa kula namung elektun. Loh, sampean ki sinden kondang mbok digerakke piye ngono carane? Nanggap wayang apa-apa ngono. Loh. Lah wong kula nggih tanggapan kok teng desa kula nggih ndike tanggapan lek nggih pripun ngoten malian. Oh iya, matur kenal karo Pak Lurah nggenmu. Mboten no, kula mboten nate kenal Pak Lurah kula. Oh, kenalmu karo sing nanggap-nanggap tok ya? Nggih. Oh iya, ora apa-apa. Kula niku nggih mboten sombong, kurang serawung ngoten, Pak. Loh, kurang serawung kok mboten sombong iki piye to? Kuwi tegese pamane kula mboten sombong, kula menika lari pinter. Lah kuwi pas. Asline kula menika mboten sombong. Sejatosipun kula menika kucluk. Lah kuwi malah tunggale kuwi mau ora. Wis lupakan. Ayo matur sing karo Pak Kasun. Nggih, Pak Kasune sing pundi niki, Pak? Kae lenggane. Oh, sing damel jilbab maksudnya niku. Ah, wi dadak. Oh, nggih, Pak Kasun sugeng Pak Kasun. Matur suwun sampun nimbali kula Pak Cahyo sak rombongan dan juga Lintang Kairo. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu, Pak. Mugi-mugi panjenengan panjang umur lan ora lokak ning malah kebak rezekine. Lan kagem sedaya masyarakat teng mriki Desa Gunung Gundul. Napa? Gundul karo botake beda. Oh. Lek gundul iki entek kabeh. Lek botak iki sing tengah tok sing entek ngono. Oh, ngaten. Heeh. Kagem sedaya warga Gunung Botak. Heeh. Nggih mugi-mugi pikantuk rezeki saking Gusti Allah, pikantuk berkah saking Gusti Allah, tambah rukun wargane, tambah rezekine, tambah anake, lan mugi-mugi saged nyaur utange. Allahumma amin. Lek amin ya setengah-setengah lho, sing sepuh kok tambah anake ya bingung. Ndungane sing pas wae. Lah, kula ndongakne sing napa jenenge tasik nom-nom ngoten niku lho. Oh iya, mulo dijelaske. Lek tambah anak kan nggih tambah rezeki, ngoten lho, Pak. Durung karuan, zamane wis beda. Lek anak akeh-akeh lek ora nganti tanggung jawab ya padha karo nyitak kere nduk saiki iki. Lek mbiyen iki pancen banyak anak, banyak rezeki. Mulo terus akhirnya difilter lagi ada program KB 2 anak cukup. Ngono tegese men efisien upamane iso ngragati ing bab apa kuwi jenenge dhuwit diragati sekolah iso ning perhatian untuk anak yang banyak itu sulit. Oh ngoten. Jadi 2 anak cukup ngoten. Cukup. Laki-laki perempuan sama saja ngono. Oh nggih, siap Pak Cahyo. Niki kula dikengken apa, Pak? Yo nyinden masa areng geblok kuwi ya enek lho ora. Sik, niki kula kok mboten penak kalih omongane jenengan mau. Pripun Lintang pun gadah pacar napa dereng? Terus Niken kok sopan men, rajin salat. Mboten ngomong ngoten kok. Piye to? Wow, Niken iki bocah ngomong pripun
pripun, Bu? Arting blok. Pripun, Bu? Ah, Bu Kesi yo mbelani ya. Mboten pacar niku saestu senengan kula, Pak. Saestu niki. Dadi duwe pacar kowe. Lho, kula niku lho lek mboten wonten pacar niku kula mboten doyan maem malahan. Pacar apa maksudmu? Nggih, umpami pecel ngoten niku dikeki pacar. Sego goreng ngoten niku dikeki pacar. Ngoten niku, Pak. Dadi seger. Kuwi jenenge acar. Lek sego goreng ki acar, lek sego pecel kuwi capar. Ayo. Oh, dadi benten, Pak. Kali pacar niku benten. Heeh, beda. Lah lek pacar niku napa, Pak? Pacar. Nggih. Pacar itu adalah orang yang dicintai namun belum berkeluarga. Kuwi. Lah belum berkeluarga kok saged dicintai, Pak? Iki weh. Pripun, Pak? Lek tak jawab jane aku jawab ya iso lek tak Lek jawab. sampun berkeluarga tapi dicintai niku senes pacar. Bojo. Oh, bojo. Berarti ayah kula niku bojo kula. Sapa? Ayah. Kula kan cinta ayah. Berarti ayah niku bojo kula, kan sampun berkeluarga kali kula. Sik ora ngono. Iki angel men to iki diarane. Bapakmu karo ibumu lak saling mencintai. Wis sing enek ning kene Pak Cahyo karo Bu Kesi saling mencintai. Lah kuwi bojo. Oh nggih. Ngono, heeh. Terus? Ning cinta antara bapak dengan anak, anak dengan bapak itu adalah sayang. Oh, sayang. Tidak berangkat dari nafsu. Heeh. Oh. Mudeng. Lek pacar napa, Pak? Lek pacar pripun? Piye to iki? Pacar kuwi wong lanang gandeng karo wong wedok, ngono kuwi ning urung berumah tangga. Oh, ngoten ta sik kenalan TTM. TTM apa? Teman tapi dekat. Kowe ngerti singkatan apa ora to? TTM teman tapi dekat iki lho. Teman tapi mesra nggih. Ngapunten kami serontolen iki. Iya, heeh. Sing penting sekolahe lho, Nduk ya. Nggih, Lah ngevlog nang IG aja nesu-nesu ngono ya. Mboten, Pak. Iya, iso nesu-nesu aku melu tratapan nyapa cah iki ora. Saiki ana pamundhut caping gunung ngaturno, Nduk. Ayo. Siap. Heeh. Caping gunung dening Mbak Niken Salindri. Pancen karaktere beda, yen lintangi alus. Yen Niken iki pancen ya cara sego pecel ya pedes kae. Kula niku alus, Pak, asline. Asline ya, Nduk. Nggih. Lek pas turu niku alus kula. Mboten saged nesu-nesu, nggih mboten mencak-mencak ngoten niku. Heeh, bener. Yo saiki nembang lek ngono, yo. Caping gunung. Dijenglengne ya, Nduk. Dijembeng, Pak. Jenggleng, peh bocah iki. Wah, iki mari tratapan ora. Sing jenggleng sinten jenengan? Sing jenggleng jenengan. Ya aja aku ndalang kudu demes nang kene mosok jenggleng ora. Aja lek nanang aja. Anjlok ke bumi. Ya engko kan iso karo jenggleng dhewe wong ya cah pinter ayo. Sinden cerdas. Saben bengi tepuk tangan Pak Bu. Dek mau lintang kompak, bareng aku gak kompak. Lho ngono sing meresapi sik, ngrasake suarane kaya apa. Kula anggere teko titik wis ora rasa kok perintah mesti tepuk tangan. Ayo. Dadi sampeyan ora perlu tepuk tangan anak-anak kaya guru TK sampeyan malah. Yo. Apa, Nduk? Ayanmu kumat to, Nduk? Niki badhe mencolot, Pak. Biasane lek jenggleng niku kudu ancang-ancang, Pak. Oh, betul. Nyon sewu nggih Bu Kesi nggih. Mengke mboten napa-napa to? Sik. Oh, nggih, Bu Kesi siap. Niki saestu mboten napa-napa to kula. Ora apa-apa, bebas iki. Siap. Sak dhuwur-dhuwurmu. Ndang. Niki jarake pirang meter niki, Pak? Saestu. Oke, siap. Kona
Ken. Pripun, Mbak? Lah mun jenglenge kapan? Selak isu no iku. Lah kula ngenteni sing ngendang niku lho. Lho sing ngendang ngenteni sampean kok. Malah padha entenan nang mencolot. Ngono. Lah sampean mencolot akhirnya keluar keringat, terbakar, kolesterolnya akhirnya sehat. Ngono. Oh, siap. Bari iki sing dhuwur. Jenengan ngelokne kula gadah kolesterol. Ora, sing jenenge wong anggere kakean maem, makanan apa saja pasti mengandung kolesterol. Apane yen basane gorengan, kulit iwak ngono kae. Oh, nggih. Mugi-mugi kula aman, mboten kolesterol. Amin. Ayo. Tuh, terus e. Yen mamaja Jos, kuwi jenenge totalitas sing ngono kuwi. Oh, totalitas tanpa batas ning ya sikil. Ya Allah. Mugi enek apane ta ya? Ora apa-apa, Ndung. Lek enek keseliomu tak tambakne ora apa-apa. Ah, mboten napa-napa wonten tambane biasane nggih. Apa ya? Heeh. Wis ta aja meng anjlok nang isor. Kok nang kali barang ya, Nduk ya. Gampang. Niki mengke lek sampe kok gunung botak niku kula anjlok niku lek sansaya sip. Oh, aja anjlok nang gunung mandul kondakan. Ayo. Kula tang ngisor mawon nggih, Pak. Aja nang kene, aja nang isor. Soalnya tang dhuwur niku mboten penak lho, Pak. Penak. Kula mboten penak kali Bukesi. Penak wis tak jaluk ning ngapura. Nuwun sewu, Bu, ngono Nuwun sewu nggih, Bu. Wah, Nanang cemburu Nanang. Nanang niku ndek winganane nembak kula, ndamel chat tapi. Piye? Kan gelem dadi pacarku gak ngono. Tapi chat niku Pak, saestu chat. Oh, terus? Chat teng HP. Heeh. Iki jelas Nanang po duduk wong rada ndak blabur ngono kok. Iso ngechat aku ngoten lho, Pak. Lho iso saiki, iso teknologi canggih kok. Mau ya WA aku yo ana. WA pripun, Pak? WA pripun? Pak Dalang, pripun kabare? Kula pun teng panggung, jenengan teng pundi? Wah, panggunge lampune padhang. Mungkin diaturi mingkal nggih, Pak nggih? Iya no. Sengko ae pas entek-entekane goro-goro ngoten lho, Pak. Jahat men kowe ora. Yo. Jogete apik, suarane bantas. Ayo wis komplit cah iki. Yo dipalarke ya, Ken. Nggih. Ya. Yo. Kaya ngono to Ken. Nggih kula mawon nggih gumun kok. Kula niku jane niku tasik kelas 2 SMP. Sami kali Lintang. Heeh. Ning kok ya kula niku kok
koyoke kok gegeden apa kula niku biyen niku mboten munggah napa ancene digawe ngene apa. Kula niku nggih sampe bingung lho, kula sampe tanglet peng bolak-balik kali ibu kula. Takon piye? Mah, kula aku ki TK ki munggah apa gak to aku muni. Terus ibu muni jawab piye? Munggah nggih. Wong kula nggih 2008. Tapi kok gegeden ngene to, Pak? Ora, masalahe aku ya takok karo ibumu. Nika niken kok iso gedhe men pripun to, Bu? Lah pripun mosok dina lek mangan ping 10 kok. Mboten, Pak, ketoke yo nganu, Pak. Napa? Kesuwen teng jero kandungan gitu ya, Pak. Lah kowe pirang ketoke taun mayahe metu 2005 ning mamah kula niku tasik mboten pengen ngetokne kula. Heeh. Dadi malah diundur 2008 ngoten malih. Oh, ya akhirnya awakmu kerasan ning jero ora gelem metu-metu terus digetak bapakmu. Ayo kan ndang metu gentenan karo aku. Gentenan Mas Bapak. Loh, kok saged? Kok saged gentenan kali bapak niku pripun? Tegese engko lek sampean metu to terus digendong karo bapakmu. Kuwi lek sing gendong engkep lek ibumu terus mergo ning kandungan. Oleh metu kan digendong pakmu gending. Lho maksude. Siap-siap. Wis apusi ae ngono. Aku tak nyuwun parian karo ibu-ibu Waranggono ya. Siap. Ayo, Gunung Botak. Ayo. Botak. Kudu ana hubungane donga kanggo Gunung Botak. Kula nggih saged lho, Pak. Ya sampean sik lek ngono ndang. Ibu-ibu sik no, Pak. Niki bingung nih to iki. Lho Mas Teh mengke gentenan kali. Oh iya, wiwit saking Mbak Lia ya, Mbak. Ya. Mangan salak. Mangan salak. Ngombene kopi. Ngombene kopi. Warga Gunung Botak mugi kathah rejeki. Amin. Kula percaya yen piyayi Gunung Botak mesti piyayi yang berbudaya. Mang amin ini ngangge nada, Pak. Allahumma amin. Cobi, Pak, sareng-sareng, Pak. Ibu-ibu, yo. Jiro lu. Allahumma piyayi berbudaya. Iki lho Pak Kasun lho. Masyarakatmu pinter-pinter nembang kudune wayangane setahun ping 3 Pak niki Pak. Selanjutnya Mbak Trihastuti Tirnawati coba. Heeh, tenan. Niki lho senenganku. Hanje. Cecak. Kok cekak men to, Dik? Ya ora apa-apa, sesekali kan sing pendek mosok dawa terus. Oh iya. Mencoba yang pendek-pendek. Nah iya. Cecak. Cecak. Terus? Nelek. Kok nggih apik to? Oh neleke kowe kuwi ora. Gado-ado gurun nyetakne cecak nelek ora. Warga Gunung Botak mugi-mugi betah melek. Iya. Heeh. Diamini Pak Bu yo. Allahumma amin. Kan kali tirakat nek betah melek niku. Oh iya betul. Entuk berkah ngoten niku. Ya, nggih sampun. Nggih tak acak Bu Kesi. Yo, diacak sih. Ayo. Tuku kotak. Tuku Wadah kasur. Mugi-mugi masyarakat Gunung Botak Batok. Bener Pak, botak kok. Tansah subur makmur. Bapak. Allahumma amin. Mbak Uun Febriandari. Ya. Iki lucu gitu. Ayo. Pak. Kowe karep parian penyeluk wong. Oh, grup. Parian bebas to, Pak. Oh iya wis. Pak. Tukoke aku. Sik to ra penak blas. Pak. Iya. Pripun to? Kula mikire ngoten lho, Pak. Ya wis jajal terus piye jajal pengen roh. Pak. Tukoke
nukokke apem. Lah wis duwe dhewe kok nukokne ora. Warga Gunung Botak mugi ayem tentrem. Oh wah, yo Allah. Allahumma amin. Umi, ya ayo. Numpak Iki ada ngirit-ngirit men ta parian. Wis syukur numpak. Ora mbayar. Piye numpak apa? numpak Heeh. numpak ning dhuwur. Ah iya jenenge numpak nang dhuwur nek numpak ning ngisor ora. Berarti nang ngisor ditumpaki kuwi ora. Warga Oh sik to. Kuwi lho iso numpak ning dhuwur ya wis bener pancen kata-katamu. Lah nggih. Lah wis jelas iki aja diperjelas lagi ngono. Ah iya. Lah kersane pas kok, Pak. Oh ya wis karepmu kono. Ndang. Dipasne. Oh iya. Wah iki wis mulai. Numpak. Oh iya. Numpak ning dhuwur. Terus. Warga Gunung Botak Heeh. mugi panjang umur. Allahumma amin. gendok lintang. Ayo, coba. Aja nirokne mbakmu lho ya. Nggih. Heeh, sing apik aja kok. Ngisor. Heeh. Tuku jamu Tuku jamu. ning Buati. Sapa? Buati. Buwati, ya neng Buwati. Terus Warga Mulusari mugi kathah rejeki. oh iya. Allahumma Amin. Bulusari kudune tibane I mau. Dadi pertanyaane I. Mau sampe lek tuku jamu. Ngono to. Dadi ya pancen Bulusari senengane jamu ya to. Ning Loh. goleki sing I kudune. Jamu kan bulu tok to, Pak. Lah sarine terus piye? Sarine turu, Pak. Buati. Kowe tak keprok kowe ora. Kowe nganti kliwatan Mbak Laras iki mau urung Wah, jan-jan iki. Iki mesti apik iki. Jan iya Wah, apik iki, apik banget iki. Nano nano. Cocok. Ya Mbak Laras. Apik lho, Pak, iki pariane lho, Pak. Urung. Nano nano. Maem soto iga. Sik to Ras. Liyane iki do apik-apik lho. Pak, namine Laras. Lah ya Laras kok ora Laras iki piye? Kudune lak ya kaya wong ngono kaya Mbak Lia mau lho. Nanenenye. Dikewek-kewekke ngono lho. Nah, ya yuk. Mamam soto iga. Aduh mati aku. Wis ora. Contono, jajal. Mbak Lia. Yo, cakepane padha. Mangan soto iga, yo. Udu mangan. Iya kok sik. Mamam. Ya contone Mbak Lia. Mamam soto iga. Nah, ngono kuwi lho dadi enek keweke ketok wanitane ngono lho. Yo, Ras. Ji, ro, lu. Mamam soto iga. Wis karaktere pancen kaya ngono kuwi wis ben-ben heeh. Terus bar kuwi piye? Karo kabeh jangan. Kowe ngerti basa apa ora ta? Nggih. Karo kambek iki padha. Kuwi kata penghubung padha karo dan. Karo dingge kambek ya dingge. Karo kambek. Ras, Nggih. pilihan salah siji. Milih karo apa milih kambek aja dicampur. Oh iya. Paham? Ya. Ayo kok ngarep saiki, yo. Nano. Mamam soto iga. Anu karo kambek. Kok nekat to bocah iki? Domo yen karo-karo tok yen kambek-kambek tok. Maksa dibaleni neh ora. Ayo, milih sing ndi awakmu? Anu kambek mawon, Pak. Oh iya, berarti karone ditinggal ya. Insyaallah. Ukur parikane insyaallah barang ora. Iya kok. Ya baleni kok ngarep. Ayo sing apik. Ayo. Mamam soto iga. Terus piye? Karo kambek. Karo kambek
Jangan lupa kerupuknya. Terus piye? 1, 2, 3, sayang semuanya. Wah, ngapunten bapak-bapak ibu-ibu, iki obate keri, Pak. Kok iso teko kon diamini? 1, 2, 3. Diamini, Pak. Diamini. Ora sudi ngamini. Gur mamam soto iga karo kambek. Oh, alah. Ngono njaluk diamini. Lek amin kula kudu beda. Piye? Amin. Allahumma amin. Ser. Oh, amin kok ngangge ser-ser barang. Wah, lah iki bahaya iki. Iki kudu disuntikne sik sesuk iki. Wah. Suntik kabeh, Pak. Ora, ngawut. Yo Ken, kowe urung dhewe lho Ken. Ayo. Allahumma. Parikane sik. Iki yo ketularan iki ora. Mangan. Sing apik, ayo. Apik, Pak. Mangan cecak. Mangan cecak karo kambek. Jenengan gitu yang cecak to, Pak? Heh? Jenengan gitu yang cecak. Moh. Wah, koyo ora nek panganan cecak dipangan to. Mangan cecak Terus? ning sanding sumur. Heeh. Warga Gunung Botak. Heeh. Mugi-mugi panjang umur. Allahumma amin. ngono lho apik. Muga-muga warga Gunung Botak panjang umur. Lah ya jak ado-ado karo kambek. Karo kambek. Yo jineman, ayo. Loh, kok jineman pripun to, Pak? Oh, sorry. Panas udan panas aling-aling. Niki jaranan apa mboten, Pak? Jaranan apa mboten? Nyuwun prisa penonton. Ayo. Jaranan apa mboten? Saya tak kurang jelas sih mau. Para penonton niken jaranan mboten? Jaranan setuju? Nah, setuju wae kari delok ae ayo. Wah melu urunan yo ngawut ae ora. Kaya ning Nganjuk kae lho. Ayo ta. Nah. Panas udan aling-aling. Sampun siap, Pak? Bismillah. Niki waktune tasik wonten nggih, Pak? Eneng kowe nganti jam 5 iki jatahe, Kang. Lah. Ojo cah cilik kok nangis.
Pundi tenan iki wisan. Wah, wis. Oh alah, mesti eyang rawuh eyang. Wah, wis. Duh. Eyang. Kula nuwun eyang. Aduh. Kaya sinden klebon orong-orong lho. Eyang sinten sing rawuh niki? Mbok aja ngukur kuwi, ngukur ndok lho. Ora pareng. Daleme pundi? Yang saking pundi niki? Aku saking kene. Oh, saking Gunung Botak mriki. Nun? Nggih ngapunten ampun galak-galak to, Yang. Kula mboten krungu, Yang. Nun sewu. Naminipun sinten, Yang? Eyang. Eyang sinten? Eyang Putri. Oh, Eyang Putri. Saya si Putri nika nggih. Nggih. Sopo kuwi? Kula Dalang Cahya Kuntadi, Yang. Ngapunten nggih. Cahya Kuntadi. Nggih. Apik ora dalanganmu? Nun? Dalanganmu apik apa ora? Kula mboten saged ngarani sing ngertos niku sing mirsani niku. Mosok kula ngarani awak kula dhewe. Nggih. Kok mlebet wonten sariranipun niken ten apa, Yang? Aku pengen pizza. Tak kono kokne. Lagi iki prewangan kok mangan pizza. Aku pengen pizza mbek boba. Mbok aja boba. Bubuk lho. Ngapunten Yang, kula suwun panjenengan enggal jengkar saking Aku pengen pizza karo boba kok kenyang kok. Teng mriki le pados niku teng pundi? Niki pun jam 1 niku sedaya pun tutup ngoten. Ya wis lek ngono aku ijolono dhuwit ae. Tak tuku dhewe. Oh, lah iki bae Eyang ya mata duwiten to Yang sampean. Ngersake pinten? Murahe kene opo ora enek. Sing jenenge Sis ndi Sis? Loh, niku sponsor lho Yang, menika sponsor. Ampun ngoten nggih. Niku pernahe kakang kula niku Om Sis niku nggih. Ngersakaken pinten to? Biasane pizza regane 100.000, bobane 50.000. Lek dijumlah 200.000. Oh, bae Eyang ya gempluk. Wong 150 kok iso 200 iki lho. Urung tuku bise goblok. Iya cerat ya. Nyanya rasa nyuwun karo Kang Sis, rasa nyuwun karo anu Pak Kasun. Iki aku dadi tenanan. Nggih, dadi karepmu ora karepmu. Nya rene delak karo Pak Dalang mriki Yang mriki. Dan mriki brangkang mriki. Ngapunten nggih Yang, ampun duka nggih Yang nggih. Bar niki jengkar nggih saking angganipun niken nggih. Nggih Yang nggih. Insyaallah. Wah, nggih, amin. Wah, Yang bar kerokan to iki abang-abang. Ki ngono tato. Nggih. Ngesake pinten, Pau? 200. 200 kena 1 juta kena. Kok nambah terus kuwi. 200 nggih. Nggo niki 200. Ikhlas ora? Ikhlas lahir batin. Lek ra ikhlas 300 saya gak apa-apa. Ikhlas iki ikhlas. Lek ora ikhlas saya akeh kok. Nggo niki 200 to. Iki 100. Manghitung riyen Yang niki pinten? 100. Nah, niki pinten? 100. 100 kali 100 pinten? 200. Lah nggih 200 nggo. Tapi iki mung sak lembar. Iki mung sak lembar. Butuhku 2 lembar. Jenengan pripun to? Niki pinten? Berarti 400. Kok mundak-mundak pripun? Butuhku 2 lembar, Pak. Ya niki 200. Nggih. Nggih. Mangetampi. Nggih. Ya. Alhamdulillah wis mari berarti ora butuh dhuwit wisan. Pak, Apa? niki kula wae dititipi kalih Eyang. Eyang Dikengken sapa? numbasne pizza kalih boba. Oh, Lek Eyang.
Kamangka niku teng Kediri niku pizza niku 150, Pak. Nggih. Bobane 50.000. Diweling karo eyang mau. Nggih, diweling kalih eyange niku wau dikengke numbasne boba kalih pizza. Ya pancen eyang. Mengkelek mboten dipinangkani Pak, mengke dadi Pak teng jenengan Pak. Saestu Pak. Oh iya pancen eyangmu sambar gelap kok kuwi ora. Nyo, kena eyangmu ah. Niki kagem eyang Pak, saestu Pak. Oh, tenang. Ya Allah Pak, matur suwun nggih Pak, nggih mugi-mugi panjenengan panjang umur. Selempit ning endi? Teng mriki Pak. Tak selempitne kene nek ngono. Pun kula saged nylempitne dhewe. Alah. Matur suwun nggih Pak nggih. Sami-sami. Niki saestu ikhlas Pak. Lahir batin karo anakku karo kowe. Pak Cahyo niku lek pokoke lek enek bocah cilik niku blater. Sampeyan kok ya disangoni kok ya. Ya ora mau cah cilik sing gedhe tak sangoni ya anak. Oh nggih, siap. Niki mengke nggih disangoni lho Pak. Iki mengke. Sapa? Sing ndi? Anak-anak. Sangoni kabeh. Nggih. Lah aku sida merongos no aku ora. Kabeh kok nyangoni ora. Natyan waton sarwe Rasule kumandang sarana masuk langgan tapi Hebat.